Bagong lah kok dadi kowe ninggal terus kowe gawe Bagong meneh kae karemu piye? Kowe ra kathok olahragaku to. Aku dadi tok suwek. Marai aku ra iso lari lah. 12 le omong Semar. Lari-lari lah. Karemu piye kowe iki ponokawan ya ponokawan rasa dadi pendhita sing aneh-aneh. Salin ora? Aku gelem salin nek pancen ana ruang ganti. Aku gelem salin nek pancen Semar iso ngalahke aku. Kowe nantang karo aku to? Kowe nantang karo aku to? Wah, pancen menungso ra ta. Wudus. Iki apa? Semar ngetokke geni karo Bagong ditangke. Semar ngetokke angin karo Bagong ditangke. Kok kaya piye? Padha sektine, padha digdayane. Ayo. Aku kalah. Kok ora kobong? Rokokku sing kobong. Tapokmu kapan kowe? Sare ra tok keke wondo. Wis Pak gak ceket-ceket ora. Bagong, kowe ganti ora? Ganti ora? Ora ganti tenan. Kowe Bagong anakku. Kowe Pak, waduh wis. Wah, wis